Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kita nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng rawuh lenggah wonten ing majelis pengaosan menika. Mun sanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh nderekaken pengaosan dipun catheta dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya, lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika kados biasanipun saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek, wonten pengaosan ingkang sampun dipun bahas dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten ing kitab Al-Hikam. Panjenenganipun dawuhaken la tastaghrib wuqu'al aqdar ma dumta fi hadhihi dar fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiq wasfiha wa wajibun atiha. La tastaghrib, aja nganggep aneh sapa sira wuku al adari ing tumibane ing dumadine pira-pira keruwetan, pira-pira buteke kehidupan. Madunta selagine langgeng ana sira tetep iku fi hadhihi dar ing dalem iki omah dunya.
Mergo fa innaha mongko sak temene hadhihi dar omah dunya iki iku ma abrozat ora bisa ngetokaken, ora bisa ngetokaken, ora bisa nampelaken apa hadhihi dar. Ora bisa nampilno ilama kejaba ing barang. Wa kang utawi ma iku mustahiq wasfiha sifat kang dadi hae hadhihi dar. Tegese sifat sing dadi hae niku napa? Panjen dunya niki yo nggone ruwet. Dadi panjen keruwetan kuwi sifatin dunya sing mesti. Wa wajibun atiha lan wajibe sifate hadhihi dar. Dadi ora usah ngomong aneh nyapa to aku kok iso susah. Ora usah ngomong nyapa. Panjen ning donya iku nggon susah. Ning donya iku nggon repot, ning donya itu nggon ora enak. Iki panjen kuwi sifate, dadi ora usah aneh to. Ngono, ngomone krungu anak kok nangis, panjen sifate anak iki yo nangis, anak wong. Ora usah ngomong anakku kok nangis saya deleng panjen anak wong kok nggih. Lah anak kucing yo ngeong-ngeong. Gitu nggih. Lek anak wedhus yo memeh. Lagi ngoten. Jadi wis ora usah gumun, ora usah nganggep aneh lek ning donya akeh wong susah niku gawan. Iki pancen ngoten niku lha dilapake malih. Ngoten. Sama namun lamun urip ning donya kok pengen bunga terus mboten tahu susah. Oh, berarti ora kenal donya sampeyan. Sampeyan kok kepengin duwe anak ora nangis blas guyu oh malah susah sampeyan. Ya lagi pancen sifate anak wong yo nangis guyu niku biasa nek anak kucing ya ngeong-ngeong karo cakar-cakaran mbek dulure dhewe ngono biasa nggih. Niku mustahiq wasfiha wa wajibun atiha. Memang sifat yang dihai oleh dunia itu ya keruwetan itu. Sifat yang harus terjadi bagi dunia ya memang akdar buteke kuwi pancen dunya iki butek. Apa enten nang dunya sing resik murni mboten enten. Wis ta omah apik mewah kaya apa panggahane WC-ne. Gitu. Nah omah ora nek WC-ne malah gak lengkap. Wis ta sak apik-apik wong sing mbok senengi panggah ana kurange. Ini pun gawan kok nggih. Pun gawan. Napa ngite lek wis asale Joko lek wis rabi terus ora ana susahe ora ya. Ya ana susahe tapi suwahe wong rabi. Dan Joko kuwi jare sing wis kadung rabi. Ngerti wong ngene balik Joko neh bebas. Ya ora wong Joko biyen ya susah. Kalau toh kamu menemukan menemukan kenikmatan di lain pihak, itu sebenarnya hanya peralihan bentuk kerepotan mawon. Dunia ini banyak gon repot. Dan ja'alallahu dunya dara fitnatin wa btilain. Ja'alan dadiaken sapa Allah adunya ing dunya didadekno dara fitnatin ing panggonan fitnah. Ujian wabtilain lan tegese ujian. Perlune apa to? Perlune ning donya iki ora kok dikongkon goleke. Nah, mergo ning donya kuwi liyak malakul ahadin fiha. 5 ayat liyak malah supaya tumandang ngamal tumindak berbuat sapa kulo ahadin saben-saben wong siji. Fiha ing dalem donya mau. Berbuat apa? Berbuat alamuk tadoma ing atase tatrapane barang sabako kang wis dhisik apa ma lahu kedue ahad. Tegese wong urip ning donya niku pancen nindakno nglakoni tuntutan yang harus terjadi berdasarkan apa yang sudah diciptakan Allah, ditetapkan Allah di zaman azali. Masa bakon niku takdir sing wis tercetak. Wong Jawa ngarane panjen citake ngono piye nah. Dadi wong teng donya niku sakjane mung nindakno citak sing pun ditetepne Gusti Allah. Mboten termasuk citak niku napa Allah wis kadung netepno.
Lek wong urip niku diparingi kewajiban. Wong Islam diwajibno salat. Lek dina Jumat diwajibno salat Jumat. Lek sajake cukup enek wong susah wajib nulung. Niku jenenge termasuk masabaqah. Panjenengan ben Gusti Allah wis pengen damel ngoten. Lah pun ngoten terus mesti wa yuwaffalan banjur ditepati dituhoni apa jazaa'uhu piwalese ahad dituhoni piwalese fidaril akhirati ing dalem omah akhirat. Kaya wong budal teng sawah niku keket ngomahe juragan niku wis ditentokno, kowe engko sing macul, kowe engko sing traktor, kowe engko sing matun, kowe engko sing tandur, niku jane wis ditetepno karo sing duwe sawah niku keket omah. Lah wong ning budal ning sawah, manggon ning sawah, sawah niku pancen panggonan tumandang. Apa sing ditandangi? Lah nggih masabaqah. Rancangan sing pun ditetepno Allah niku mengke sing kudu dilakoni. Dan mula lajeng Allah dawuh qala Allah taala wa nabluwakum minasyarri wal khairi fitnatan. Wa nabluwalan nguji sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh bisari kelawan napa keelekan wal khairi lan kaapian tak uji fitnatan kelawan dadi fitnah. Makanya urip ning dunya niku ngisi fitnah niku kesusahan, betul kok fitnah niku berarti mergo maknane fitnah niku kathah. Fitnah ujian, fitnah bilai, fitnah macam-macam. Niku sudah diuji, cek kowe iso ta ora jajal ditugas iki lho arit gonen. Lho arit gonen maknane kongkon ngarit, lha kowe iso ngarit apa ora? Nah, semakin banyak hasil ngaritmu, maka semakin tinggi nilai hidupmu. Mawon. Lah wa amalu kulli wahidin fiha innama wa mukhalafatu syahawati nafsihi au muwafaqatiha wa dzalika la mahalata. Jenenge wong nandangi wajib lan nandangi masabaqah nika wau. Nglakoni apa sing pun ditetepne Allah. Gelem gak gelem sing sampean lakoni ya mesti apa sing wis dicetak Gusti Allah terhadap sampean. Sampean wis kadung dicetak Gusti Allah dadi wong tani. Ya tani kuwi sing kudu dilakoni. Sampean golek liyane ya ora iso. Bila nyatane kon dadi presiden ya ora iso iku, isone dadi tani. Nah. Mulane njur enek wong muni ngurip ngono sak derma nglakoni. Nek iya masa ora, oleh ora masa iya. Tegese lek wis ditetepno iya ya kudu iya, lek ditetepno ora ya kudu ora. Aja pisan-pisan kowe ngeleh pakem. Wong kok konone unine iya kok ning kene mbok leh ora. Ya ora iso. Lek kowe nabrak pakem kuwi sing repot kowe dhewe. Dan ngamale wong sing urip teng dunya, setiap orang yang beramal di dunia ini itu hanya dua macam. Satu, berbuat sesuai dengan apa yang disenangi, dan berbuat tidak sesuai dengan apa yang disenangi. Gila. Lakone wong urip lek loro niku tok to. Macul seneng karo macul gak seneng. Nek dodolan lari seneng, dodolan gak lari ora seneng. Mangan diladeni seneng, malah mangan ketayalan ora seneng. Ngoten iku tok isine. Wa dzalika la mahalata, dan itu pasti. Mesti kok niku. Urip niku mesti ana sing seneng cocok karo syahwate, ana sing ora seneng mergo ora cocok karo syahwate. Mboten. Dari kedua hal ini maka yastati bisa narik apa ngamal, bisa narik amrih ngajak wujuda mahbubin ing wujude perkara kang disenengi au makruhin utawa perkara kang digetingi. Ya pun mesti to nggih, lek cocok karo syahwat ya dadi seneng, lek ora cocok karo syahwat dadi geting. Bifi'lin
kelawan penggawe au bitarkin utawa kelawan ninggal. Ana kalane wong lek ditinggal dadi gak seneng, lek ditekani seneng. Ana kalane wong niku lek ditekani seneng, lek ditinggal ora seneng. Kaya nun sewu mangan enak niku lek dilakoni lak seneng to nggih. Dilakoni seneng, tapi lek gak keturutan ora seneng. Awak lara niku lek larane ilang seneng, lek larane teko ora seneng. Dunya ngono kuwi tok kok isine. Taman duwe pengarep-arep malam minggu rek ngene iki jam 7 mandar bocahe teko tepat jam 7. Iku dinteni sampai jam 8 ora teko. Jam 09 ora teko. Jam 10 ora teko. Niku lak jenenge perkara sing ora nyenengno to ngoten niku. Ya, ana kalane perkara niku sing nyenengno. Ngarep-ngarep jam 7 teko, moro setengah 7 wis siap. Lah niku nyenengno ngoten niku. Nah, mila nek diukur, nek disimpulno secara tepat, famin daruriyatid dunya, moko iku setengah saking keharusan dunia. Termasuk sesuatu yang harus terjadi di dunia ini, apa kuwi? Wujdanul makarihi utawi terjadine ketemune pira-pira perkara kang den sengiti wal masyakilan perkara kang nyengsarakno fiha ing dalam dunya. Lah mesti to nggih. Nalika jenengan wis kebelet kepengin ngengek ngoten mawon. Kok ndelalah wis niku dienggo wong liya. Walah niku pun sengsarane ra karuan. Nggih. Menyang ning donya. Nek pengen ora ngengek ya ning swarga kono. Mula krana niku akhire fataqau mongko terjadi apa la akdaru pira-pira keruwetan bisa babidalika kelawan sebab mengkono-mengkono sengsara lan gething kala wau. Mungkin sampean seneng mergo antri oleh dhisik. Tapi sing dibongguri mesti miso-miso. Nggih ta? Sampeyan sing seneng, kancane sing seneng. Mungkin sampean pas bersaing rebutan cewek ayu, sukses kasil dadi bojo sampean. Sampean guyu-guyu ning kuade, saingan sampean glebakan ra iso turu. Nggih ta? Ternyata gak bisa mulus donya ning. Sisih seneng kene, sing kene susah. Kene susah, kene seneng, kene susah, sing kene sing seneng. Ngoten niku mun gatuke. Ngoten. Mboten saged. Kok terus mulus boten. Wa aidon dan lagi sifat donya niku lek enek wong kok ngarani ning donya aku berhasil. Saya sukses, saya dapat ini, dapat itu. Nah, sama nangan-nangan sing jero fahasilut dunia mongko utahe keberhasilan ning donya iku umurun pira-pira perkara wahmiyatun kang bangsa panyekra-cekra. Sing jenenge sukses teng donya niku sukses sing jenenge wahmiyah. Wahmiyah niku lamunan, panyekra-nyekra. Mulane njur wong Jawa duwe istilah lek enek wong benulan nampa gaji terus wong takok kayamu sak wulan pira. Hasile sak wulan niku diomongne kaya. Mergo iku gak hasil, kuwi kaya hasil. Kaya mawon, ora hasil tenan. Wong Jawa niku kayamu pira. Berarti kan ora tenanan. Mulane teng mriki ditawuke umurun wahmiyah. Cuma aneh, senajan kuwi umurun wahmiyah. Keberhasilan dunia itu sesuatu yang hanya waham. Waham iki mung lamunan panyekra-nyekra kaya-kaya kuwi hasil ngoten. Cuma aneh itu ya ingkodet sing padha tunduk, manut, lulut apa tibaun nasi wateke menungso ilaiha maring umurun wahmiyah. Nek enek wong asale numpake sepeda motor, njur bekerja keras selama 4 tahun 5 tahun, dia berhasil sekarang
kendaraannya roda 4. Hasil. Berhasil nggih? Kerja keras berhasil di roda 4. Niku mundak penak napa mundak repot? Tidak pernah mundak penak, itu hanya beralih kerepotan. Nek ijek sepeda motor biyen repot, lek udan kodanan, panas kepanasan gitu. Niku repot aja nih, tapi lek wis di roda 4, kodanan ora, kepanasan ora, ganti repot liyane. Napa golekno sopir, uline tambah, lek ban bledos gak kena dituntun, butuh garasi. Gitu. Nek sepeda motor didresep-dresepno mepet kursi ngono lek wis kena. Mobil ya kudu digaraseni, umpama dolen tak ning njaba ya eman. Lah berarti keberhasilan itu terlalu di mana nilainya? Sing pun nanti kula contone bolak-balik kula nggih guyonan ya guyon tapi ya piye ya ora guyon wong ya senenge ngono piye neh. Kula niku gak ada santri teng Tambak Beras mriki kok. Niku pamit kula Dik. Nganu badhe wangsul nyapa? Nganu kali bapak kula kan daftar dados nganu tenaga kerja luar negeri arep ning ndi kowe? Terus bapak kan teng Brunei. Lah kowe ya wis siap. Ya sampun kula tapi dos pundi nggih. Dos pundi pira? Ora kura-kura sak budal lho. Nah, biayane pira to? Lek teng Brunei niku 8 juta niku, Bah. 8 juta ya wis oleh nganu kowe, wis oleh panggilan dereng lah niki nenggo panggilan. Jadi kowe mulai jawane arep ngenteni panggilan ngono to. Bangsa pun pamit kula ya wis mulia wis gak apa-apa. Tapi bangsa mungkur niku lho mbuyu dhewe. Lah iya. Upama iku berhasil. Dipanggil itu lah berhasil lho. Daftar 8 juta terus berhasil oleh panggilan budal teng Brunei. Budal teng Brunei niku hasil apa gagal? Hasil apa gagal? Lah artinya cita-citane pengen ning Brunei. Jembak sampai dibiayani 8 juta. Jur oleh panggilan tenan yo budal tenan ning Brunei. Niku jenenge hasil apa gagal? Hasil nek ditakoki aku wis berhasil budal ning Brunei. Tapi apa lek ning Brunei persoalannya selesai? Ya. Justru ketika sampai di Brunei muncul persoalan baru yang belum pernah dihitung. Apa? Pisah karo keluarga. Riyo krungu takbir, keluargane ning omah susah, ndek ning Brunei ya susah. Kuwi upama nyewa utek, nyewa rasa ngono sak jam susah aku pirang juta. Lha wong pengen susah kok bayar 8 juta. Nggih. Iya, berhasil kuwi, tapi ku wahmi ya. Kuwi mung nyekro-nyekro berhasil, sajane ora berhasil. Wong itu babak kesusahan baru kok. Dia nanti butuh kirim surat setiap bulan, dia nanti butuh telepon setiap saat. Umpama hasil oleh bayaran nggo kebuktekno oleh ndek oleh kaya ya kudu kirim muleh. Golek dikirimno muleh ndek kuwatir wong jenenge titip wong saiki golek dipercaya ki angel. Lek gak tak kirimno piye, tak gawe dhewe piye. Itu baru segi emosional di dunia saja. Belum nanti hitung-hitungan soal ibadah akhirat rono-rono. Terus salatku piye? Pergaulan kuning Brunei karo sapa? Wah, niku lek dihitung-hitung ya sukses ning hanya satu sisi. Tapi muncul persoalan 1000 di balik yang lain. Nah, iki didhawuhi umuran wahmiyah. Sebab napa? Yes ngono kuwi umuran wahmiyah iki mung kira-kira hasil ning bangsa teko tenan ya kecelek. Mergo donya niki panggonan kecelek. Napa enten ta wong ning donya sing gak kecelek? Wong ngojek duren kenari lara kabeh bangsa dipangan lamek nglamet ngono tok ae lho kecelek. Wah, nek ndelok iklane kaya yo. Wah, delok iklane niku jangan takut. Tiba-tiba nganggo kuwi tenan ya panggah wedi ae panggah. Jadi
Niku iki wami ya kok. Niku hanya apa jenenge? Ya waham panyekro-nyekro. Ngoten. Wa ya utawi sing dimaksud umurun wahmiyah niku napa to nggih? Wa ya utawi umurun wahmiyah sing disenengi wong akeh niku iku latafi ora bisa nuwoni, enggak bisa nyukupi, enggak bisa memenuhi apa umurun wahmiyah. Enggak iso memenuhi bijami imatalibihim kelawan sekabehane pira-pira panyupriye menungso kabeh gak iso. Nek sak desa nek jago lurah papat. Niku sing pengen dadi lurah wong pinten? Tiang pinten? Yang sekawan nggih. Jadi lek nek jago lurah papat berarti sing pengen dadi lurah papat. Tapi sing iso keturutan dadi lurah pira? Dia ngomong setunggal berarti sing telu gak keturutan lho dunya ngoten niku. Lah kok adoh-adoh lurah, sama numpak bis ngoten mawon. Penumpangnya 70. Tempat duduk hanya 50. Niku sing iso keturutan lungguh wong pira? Wong 50, sing 30 ya ngada. Lho ngono sing lungguh jek Rasulullah. Wis ora lungguh nang Rasulullah. Saumu ini gara-gara sedung adek-adek lho piye to malah wis latih jek dilokno. Niki donya ngoten niku. Mulai tak usah rasa kakek komentar, lungguh ya dilungguh dinikmati, ngadeg ya dinikmati, pira-pira cek iso ngadeg lah timbang jempor lho mboten mawon kok. Ora usah kakek nyeneni kernate bareng kernet. Untel-untel koyo pinggang pisan awake lho diuntel-untel ya ngamuk lho niku. Ora usah kakek komentar. Menyang donya niku ngoten sengsara mergo pancen donya sak kabehane iki mboten saged nuruti seluruh matlab, seluruh keinginan orang. Mergo napa? Lidoikiha krana sempite donya. Dan donya niki pancen sempit. Mulane dinggone wong sakmene iki ya kurang jembar. Nggih ta? Nah, niku wateke donya. Di samping donya niku doik sempit. Kenapa kok mboten iso nuruti karepe wong donya niku? Siji sempit nggih. Nomor kalih wakil latihan lan krana setithike donya. Donya niku sethithik kok. Nggih niku contone, sing pengen oleh kursi presiden niku wong 10, tapi sing kasil keturutan mek siji. Lah barang siji didum 10 ya ora kenek to nggih. Kathik sing jenenge presiden ya ora kena didum. Berarti kan sing songo gak uman. Ya ngono kuwi sethithik pancene kok. Jenenge titik ra kena didum. Lah jek kena didum isih ndumani berarti akeh. Mesti nek sing gak kumanan wong barang sithik kok. Terus malih wateke donya malih wasuratu taqaddiha wa taqallubiha. Wasuratu taqaddiha lan gelise enteke donya wa taqallubiha lan molak-malike donya. Donya iki gelis entek. Masyaallah, nuwun jenengan dolanan layangan niku Dik. Pinten taun ya, Pak? Tak nembe mawon nggih dereng lali nggih. Lah kok saiki wis gak iso layangan. Dan jenengan dolanan karo cah cilik-cilik biyen iki lho. Alah kok gelis mentek. Dik pengenane aku cek sehat meger-meger lho saiki kok wis lara kabeh turu niku mulai kok malah cekut malah lara kabeh padahal Dik biyen kuwi turu ning langgar ora lemekan ngono ya sehat ae lho. Akeh pirang dina to kok wis entek. Gelis dunyane gelis entek. Gelis entek. Saman nate bayang nih. Teng dunya ini mangan sing paling enak niku mangan apa lek cara jenengan? Gambaran jenengan mangan enak niku napa? Nek sing wong desa ya pokoke segone anget-anget, jangan asem lompong, nggih anget-anget ngoten nggih. Sambele sambel terasi dikei teri sithik-sithik bau pedes enak nggih. Tapi niku gelis entek, ora nek 5 menit wis bar. Bar iku terus main tret. Nggih to nggih.
Ana neh. Wah, mboten niku jaringan ten anyaran ten sing enak walena kok wis pokoke niku lho pokoke malam pertama niku lah enak kiralah. Mboten enten 5 menit. Setelah itu karek kesele. Gelis entek enak donya niku gelis entek. Masyaallah. Betul kok. Sampeyan ngombe kopi sing sedep enak niku. Mek teng lambe niki tok terus teko gorokan. Iku mungkin apa mlebu weteng antarane kopi ngono. Karo cete kocahan niku sami lek wis njero weteng. Nggih nggih. Gelis entek donya niku gelis entek. Masyaallah mau budal iku wedaan iki. Ayu mboten jan serasi lek gawe wedak. Lah buangsa numpak sepeda ontel sumuken drama iso langsung entek ayune. Sakit ngoten niku. Sakit. Gelis donya niku gelis entek. Lan gelis molak-malik. Bolak-balik kula contokne niku lek ngaji teng pundi-pundi kula contokne. Esuk isik dadi dhelek, awan sithik dadi dhelek godhokan. Bengi wis ilesan, sesuk dadi tahu nggih. Nggih ta? Sesuk dadi tahu didol ning pasar, awan mlebu weteng, sore wis dadi tahi. Molak-malike jan gelis niku. Sakniki dadi jas, klambine apik, nggo tampil nggih di hadapan orang banyak, tapi bar niku kok dadi gombal. Mergo lek dicentel ambune penguk jenenge umbah-umbahan, kum-kuman niku ambune jan penguk, berubah total. Ora subut karo tampilane ning dhuwur panggung mau. Berubah, cepat berubah. Ngoten. Sakniki niki isih dadi banyu putih. Walah dibiayai norno niki ya ditutup, dikai lepek, dikai gelas gitu iki larang lho ngeten-ngeten iki. Jadi gelas berubah niki dadi banyu putih, bangsa mlebu ceret sing jenenge weteng, terus metu neh dadi banyu iku jenenge wis duduk banyu neh, jenenge uyo. Berubah gelis. Biar ta? Masyaallah niku dunya ngoten niku. Lho, cuma karena niku wau wis dadi napa nggih, dadi inqadat niku wau, dadi panutane wong, kate niku dadi buruane wong. Sora setiap orang berburu wahmiyah keberhasilan dunia sing panyekro-nyekro dadi uber kabeh nguber nriko ngoten lho. Nguber krana sithik sing nguber akeh, ciut sing pengin manggon akeh. Gelis berubah sing pengen nguwet-nguwet ya akeh, gelis entek sing pengen mertano akeh, akhire napa? Fatajazabu, mongko padha endeng-endengan sapa nas ha ing donya bainahum antarane nas. Akhire dhuwit 50 rupiah iki diceneng-ceneng wong loro. Yu kangkung sak gendel pira yu? 300, Dik. Alah yo 250 ae lho. 250 ae sebakule. Ngomong yo aja 250 ah. Yo pira kono ditambah-tambahi sithik ngono lho. Dadi niku ping kacek 50. 300 dinyang 250 tak mrene bondo 50 to nggih. Niku didomong loro ya wis. Loro 75 wis. Niku berarti 50 rupiah didomong loro. Lho niku lagi sampean ketoronan nek teng terminal. Ini penumpang sitoke karena 10 handeng-handengan. Mau buk iki buk, putih serengat. Ngurani serengat barang diomongne serengat. Niku lek endeng-endeng, wong paling ngomong oleh opah pira to nggih. Lho niku bangsa oleh hasil penumpang niku opahe sing saka penumpang sik ditarik-tarik neh, didum neh ya. Sopir kernet karo sing duwe motor. Mungkin sing wis hasil digawa juragane setoran itu diendeng-endeng neh, sebagian dijaluk bank, sebagian dijaluk anake, sebagian jaluk bojone, sebagian jaluk tanggane, diteneng-teneng neh. Gitu nggih. Masya Allah. Mboten sumbut saja lek dipikir. Tapi wong manyen manggone ning donya, gelem gak gelem ya kudu ngono kuwi. Ya kudu ngono kuwi, cuma wong sing cerdas niku lek manggone ning donya, ning atine ora katut bingung ngurusi donya niku cerdas tenan. Manggone panas ndek gak kepanasan niku wong jaduk tenan. Gone wadem ndek gak kademen lan niku wong ampuh tenan. Usume donya do rebutan hasil donya sing wahmiyah kok ndek gak melok ngrebut santai-santai iku wong ampuh tenan. Tapi wong sing gak paham iku jenenge wong ra duwe program jare.
Urip ora diprogram, apa kita program mesti sukses. Kabeh program ada di rebutan program nggih. Nggih. Wong tunggal sak bolo ngoten, enek radio Mayangkara, enek Patria, enek Perkasa, enek Pandhawa ngono ae terus diceneng-cenengne pangsa pasare sing Patria kanggo cah nom, Mayangkara kanggo 30 ke atas, lho sing Pandhawa budaya. Iku jenenge nyeneng-nyeneng pasar to. Sing ngrungokno iki sami mawon. Padha-padha dodol klambi niku wis didum nek klambi mewah, klambi setengah mewah, klambi emper toko, klambi bekas. Lho niku kabeh diceneng-ceneng. Niku jenenge fatajazabuha bainahum. Krana tarik menarik satu dengan yang lain, fatakadaro mongko dadi butek apa aisuhum kehidupane nas. Akhirnya kehidupan itu menjadi ruwet karena berbagai kepentingan masuk di dunia ini. Gila? Dadi wis walam yaksululan ora padha hasil. Sapa nas ora hasil ala kulliyati agrodihim ing atase keseluruhan kehendak nas. Tidak bisa dunia iki kok nuruti kabeh karepe wong ora iso. Wong obong boto pengen aja udan, wong nandur jagung pengen udan. Wong nandur bakul aja pisan-pisan udan lah. Iki regane anjlok kok. Lah sing bakul napa? Bakul jas hujan karo bakul payung arep-arep mandar ndang udan to. Dan terus ajeng nuruti kabeh. Kudu elek sing dikalahno salah siji. Ya lek pas udan ya sing untung bakul jas hujan, jas mantel. Lek usum ketiga ya sing untung tukang obong. Botol. Lah ngene wis Gusti Allah wis didum. Tapi yo jenenge didum yo ora kabeh, mosok wong kenduran terus umaningkung kabeh ora ana sing gelem ceker. Nggih ceker to nggih? Ya ana sing uman ceker, ana sing uman pupu, ana sing uman dodo mentok, ana sing uman putu, ana sing uman gulu, ana sing uman ndas. Malah ana sing gak uman blas. Yang banyak ngingkung sitok sing kenduran wong 40. Sithik niku akhire gak ndumani. Iku. Mulane enten syair ndawahaken Ara asqiya annasilayas amunaha ala annahum fiha uratun wa juwa'u araha wa ingkanat tuhibbuka annaha sahabatu saifin ang qaribin taqassa'u. Niku sairan. Napa maksude? Ara ndelok sapa ingsun. Tak delok as apa sing tak delok as ya annasi ing pira-pira menungso sing padha cilaka. Ning donya iki tak delok kabeh kok wong cilaka kabeh jare. Tegese wong rugi kabeh wong buktine piyak-piyak terus nggih. Angger petho piye kabare? Jan repot. Dek Joko ya semene piyak saiki di bojo bareng. Jan di bojo iki bayangel. Apa di bojo barang? Ya pegatan lho, itu pegat piye lho, wak celung-celing. Rabi pegatan bareng. Wis ngerti lek ngono ya layas amunah. Layas amunah ora padha bosen sapa nas ha ing donya. Padahal pol-polane pol urip ning donya iku ala annahum ing atase sak temene nas fiha ing dalam donya iku uraton pira-pira wong kang padha uda wajuwaun lan pira-pira kang padha lesu. Donya iku lek sampean urut pol-polane pol uda karo lesu. Nggih. Sama nyandang apik lek kebelet ngising mesti uda. Pol-polane pol sugih niku lak mangan enak. Lah bar mangan enak niku terus kudu ngising. Nek kudu ngising niku nganggo jas apik lagi dicoplok dadi uda. Ngelek bar ngising wetenge kosong lesu. Niku pol-polane niku ngoten. Lho ngono kok ya ora bosen-bosen ya wong niku. Obat-obat jareke lha apa kang nyambut gawe golek pangan. Wis pangan lesu neh golek pangan neh. Jadi golek sandang, wong sandange dadi gubal udon neh, udon nyandang neh, nyandang udon neh ngono kok gak bosen-bosen kok. Ngoten. Aroha.
Ara ningali sapa ingsun ha ing donya wa ing kanat senajan napa donya iku tuhibbu nyenengno apa donya. Aku tak delok donya mengkala-kala ya ketoke nyenengno. Tapi wong piye nyenengno donyane iki kaanah kaya sak temene senenge donya iku sahabatu soifin kaya dene mendung ketiga. Ketiga wae nek mendung. Ya iku ya angkoribin saking waktu kang sedelok takos sawilang apa mendung. Kaya iya arep udan tibake ra sida. Udan mang nalika cek sepeda ontel nganggo sepeda motor anyar lak kaya iya seneng ngoten lho nggih. Alah oleh sawulan tabrakan. Muga urung tau duwe SIM kok sepeda motor ngebut. Ngoten. Waya ngriting kanan malah orang ngriting. Blah disendok kijang. Kawitan kaya nyenengno duwe sepeda motor anyar tibake bar kuwi tibake ilang senengene kaya mendung ketiga. Nek wong kula ngarep enten blurong iku enten istilah udan wewe. Udan wewe niku grimes tapi srengenge cek panas ngoten niku. Diluk malah entek lho nggih. Nggih, malah lara kabeh niku sumuk campur piye. Mula lek ndelok sing kaya ngoten niku wau, fala tastagrib. Menungso fala tastagrib mongko aja padha nganggep aneh sapa sira wuku amsali dzalika amsali hadza ing terjadine pira-pira sepadane iki kabeh kerepotan mau. Imagine langkah sak langkah titik sak titik dunya iku nggon repot. Aja dienggo alasan terus gak ibadah. Dan panjen ibadah itu ya repot. Lah boleh gak ibadah terus gak repot. Ya sami ta nggih. Wong kepengin mendem mau kudu tak duwe akeh. Nggih. Pengen mendem sing karo maksiat ngilangno akal niku biayane akeh. Lah pengen wis swarga ya kudu bondo. Ya kudu ibadah padha kok niku. Dengan soal milih mawon ten apa kok bingung-bingung. Ya pancen repot ini dunia nggon repot. Nek pancen seru nggon repot lah mengapa kamu pikir nemen-nemen gitu aja kok repot? Ya silakoni repote ngono lah ya wis kok. Fa innahu ya biarin ngono lah penak ta. Nggih. Ya biarin loh, gitu ya biarin. Anu gimana ya Pak, anu kok panas sekali. Matahari di atas dulu kok semelet di kepala. Alah biarin. Nanti kalau jam 5 sore lah adem dhewe lho penak saja. Mun tak jarno mawon. Dunya ini menyinggon repot. Wong nek gak repot niku ya gak dunya kok. Wong enak-enak tengok-tengok yang golek masalah. Dadi Joko ora perlu diperenguti wong wedok lho terus pengen rabi barang bangsa di bojo diperenguti bojone lho. Salahe rabi barang. Lek pengen gak repot lho, ya aja rabi. Tapi nek wong urip mosok mboten rabi. Ya wis ya rabi ya lho. Ya tapi ngono, ya pancen ngono kuwi kabeh ana resikone. Apa anggitmu terus ngono niku Pak, sakniku usaha zaman sakniki niku mun resiko ta lho. Apa lek medhek kowe gak usaha terus gak resiko? Kowe medhek gak usaha ya resiko. Apa? Ora duwe usaha kuwi. Ya usaha rugi di mana? Pancen wong sambut gawe kalau rugi kalau untung biasa ta. Wis tau budal tumandang sak karepmu ngono. Sing penting tumandang. Dunya iki nggon tumandang nggon repot. Repot ning dunya. Aja kok gak repot. Repot. Dadi aja sampe ana istilah pengangguran aja. Wis repot terus. Soale dunya iki nggon repot. Fa inna mongko sak temene wuku amsali hadza iku mazhar ora muncul minah saking dunya apa ilama kejaba barang wa kang utawi iku mustahaq wasfiha sifat kang dihai dunya sifat sing dihai dunya iki sifat repot kuwi wajibun atiha lan wajib sifat dunya apa kuwi isine naat isine sifat dunya kuwi min wujdanil makarih rupane saking nemu pira-pira perkara kang digetingi alati kang ya kang utawi kegetingan perkara sing nyengitno perkara sing ora nyenengno
Ya latiku dzatiyatun dadi hakikat lah kedue dunya. Memang hakikat dunia itu adalah ngrepotno ngono kuwi. Mulane bejo tenan wong sing iso duwe channel hubungan karo alam sing ora ana repot. Napa? Bayane alam dunya. Mulane enten ayat nika wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat kuwi luwih apik kanggo sliramu timbang dunya. Lumayan dunya kon repot, ki akhirat ora enek repot ning kono. Kowe pengen apa ning kono? Keturunan apa kok? Wong teng dunya saniki lak pingine dadi kaya Bill Clinton ngono nggih. Dadi presiden Amerika, menguasai dunia, seluruh kekayaan ada, bojone ayu-ayu, sawah ombo-ombo, kekayaan mengalir terus, sembarang kehendak diladeni, karep ngene keturutan, karep ngono keturutan. Ora tau lara, ora tau kena penyakit, sehat terus, enom terus, gak tau tuwek. Nggih ta? Ora nek dunya gak enek ngono kuwi. Ana esuk ning akhirat. Ning akhirat iso. Kuwi esuk diparingi swarga iki gedine dunya sak isine iki kanggo wong siji. Swarga niku gedhe lho piye? Dunya sak isine iku swargane wong cilik dhewe. Wong sing mburi dhewe mlebu swarga niku oleh bagian swarga niku ambane bumi langit sak isine niki. Dan rakyat wis disediani karo Gusti Allah jenenge widodari, wildan, pelayan-pelayan, gulam. Disediani karo Allah dan itu semua manut kamu. Mbok perintah, mbok model piye manut kabeh. Dan nek saiki lah kowe merintah bojomu diperenguti. Repot njaluk tulung adikmu diancep ita. Halah. Nek repot ae kalingan tulung-tulung. Nek nduk meneng ae. Walah wis gak dituruti ning donya. Lah sok lek kepengin itu dari kene aku pijeti manut kabeh. Nggih ta? Lah sakniki sampeyan di bojo niku dadi widodari lek manten anyar tok kowe wis mulai campur kesel ya. Nunggu kuade sesore. Nggih, nunggu kuade mulai awan sampai sore terus bengi-bengi dadi malam pertama karek kesel. Ya manut kene Dek pijeti tapi ape pijeti ape ngantuk ngoten iki. Lah nek widodari niku lak mboten. Ngoten iki ya jane sing guya lah kiai kok ngomongno widodari kan padha ora ruwe, menyen ora roh. Tapi aku percaya. Lah percaya itu dadi roh. Nggih ta, sampeyan barang sing ora genah sampean percaya lek ana. Aku kulaan rego 100.000. Iki engko lek tak dol payu 120.000, aku bathi 20.000. Lah, endi 20.000 endi? Ya engko lek wis payu. Lah iya ora urung enek. Lah kok mbok goleki? Aku percaya kok. Lah ternyata seluruhnya ini hanya bisa berjalan karo percaya. Yo aja ngenyek wong percaya to. Barang sing kowe ora ndelok lan kowe gak ngerti, uku ora kok berarti gak enek. Nunggu ning jero kamar mbok kunci, ana lampu 20 watt. Terus diceritani wong sing pengalaman ning jaba kono. Tak kandhani ning jaba kuwi ana lampu sing berjuta-juta watt. Sitok to lho madani sak barang-barang kurang-kurang juta hektar kepadangan kabeh. Alah ora ngandel. Wong lampu sing iki lorong 2 meter musa 2 meter ora padang kok. Ana lampu sing madang sak jagat-jagat ora ngandel. Diomong iku jenenge srengenge. Panjenengan wong ora tau ora srengenge diomongi ora paham. Masalahe dunya iki peteng ngono. Sampeyan lawa iki sampeyan ngomongi srengenge gak ngandel. Muga lek padang malah peteng lawane. Lah wong sing mboten mukmin nggih ngoten. Wong niku lek kafir niku ketutup mripate, niku diomongi swarga gak ngandel. Padahal dia yang ngubur swarga. Tegese ngubur swarga lak golek penak nggih. Golek penak lah pokoke usaha gedhu. Ya jenenge wong urip ya peningkatan to. Harus profesional supaya sukses. Walah, sukses itu perkara sing ora ana. Wong umur wahmiyah mbok goleki. Dan mula ahli hikmah, tiang-tiang bijaksana, sebagian enten sing dawuh qala ba'dul hukama. Sebagian ahli hikmah dawakan laula annad dunya mabniyatun 'alal makarihi
laju ilat manfaatul ahlalij fil lauzaban. Ngoten. Kok upama dunya kuwi ora dibangun dengan kerepotan dan sesuatu yang tidak menyenangkan. Mesti sing jenenge jamu, nggih, sing jenenge jamu nggih ngobati gatal, iku mesti rasane legi. Nggih ta nggih? Kalau ingin mendapatkan obat yang mujarab, ya harus pahit. Nek kowe golek obat sing kira-kira enak-enakan ora pahit, ya suwi. Gak waras-waras aja gitu gitu. Lah kowe pengen loromu gelis waras, drijimu keton. Enggak lah. Langsung lorone ilang. Lorone ning driji ya nggih. Pengen waras, sikilmu gak giatel, keton dengkulmu. Mulak langsung waras. Yang penting kudu ilang ngono kuwi. Nek pengen gelis, nek pengen ya dengkule utuh, waras, ya kudu telaten suwi. Ngoten lho. Lho karepe sama lah ora to, sembarang sadek sanjet. Iki donya Mas, kudu swarga. Lek swarga iso sadek sanjet iso. Nandur wit sitok, wae rupa 70.000 werna iso niku ning swarga. Ini ning donya niku ya ora iso to, sing mbok cublekno nangka wae ya nangka. Ngono ae mambuset. Ora iso kok nandur nangka terus sing kukul duren, dondong, jambu gak iso. Dunya niki dunya, ngerti ya, sadar. Uning dunya kok pengen bangun ingin mendapatkan surga dunia lah ora iso. Ngono, kandhane ora iso kok ngayal. Iki ngono dunya, upama kowe petuk bojo wong ayu, sadar bojomu iki dudu widodari. Sing wedok ya ngono wong wedok, kowe ngerti ya bojomu iki dudu malaikat. Aja nuntut sing kaya malaikat iki kono donya. Dadi sing jenenge bojo lanang karo wedok iki sakjane perkara nyang-nyangan cita-cita. Ya kudu enek sing ngalah, enek sing ora, ya kudu enek sing mendosol, kudu enek sing mendesel lah ngoten nggih. Sitok bolong, sitok buntoni lagi ngoten. Niki donya ngoten. Kok bolong kabeh ya ora penak. Bolong kabeh gak penak. Terus mendosol kabeh tabrakan. Niku pun gathuke. Lek sitok koetan niku para ngiwa. Sitok kokolon para ngiwa, lha iku mengki iso jalan jenenge simpangan. Lah nek ora gelem nyang-nyangan ya tabrakan tenan. Ngoten lho sakjane niku. Mula saking menika kula panjenengan mboten perlu. Mboten perlu golek-golek sing ora ana tentunya. Golek-golek sing ora ana napa? Niki termasuk wa bi fatil hikayat al-manqulah an Ja'far as-Shadiq. Ja'far as-Shadiq niku nami asline Abu Abdullah Ja'far bin Muhammad al-Baqir bin Zainal Abidin bin Husain bin Ali nggih bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Dadi niki menapa canggahe Kanjeng Nabi. Dawaken ngeten. Man talaba malam yukhlaq at'aba nafsahu walam yurzaq. Sapa wonge goleki barang sing gak tau digawe Gusti Allah, iku jenenge nyengsarakno awake dhewe tur mesti gak kasil. Sapa wonge goleki perkara sing Gusti Allah gak tau gawe, iku padha karo ngrekasakno awake dhewe tur mesti gak kasil. Wong jam 12 awan goleki bulan. Dan jam 1 bengi goleki srengenge, mesti gak kasil. Golek mlaku ta, yo ora kasil-kasil. Wong jam 12 bengi. Ngono dunya kok golek penak. Gak kasil wis to. Sampai mati malah sing teko lara malah. Upama kasil omahmu dadi apik, jenggetmu sing teko. Lho ngoten. Fakila lahu mongko diaturaken lawan marang Ja'far. Wa madzaka napa to sing digoleki wong-wong sing mboten digawe Gusti Allah niku anu Syekh Ja'far. Sing digoleki wong-wong sing sampe nyeselno ning ora kasil niku napa? Syekh Ja'far dawuh ar-rahatu fid dunya, penak ning dunya.
kuwi gak tau kasil. Lha sampeyan niku nggih ora usah aneh lah, nek dunya krasa sengsara ibadah repot, ngene repot, kono repot. Menyang dunya panggonane repot. Sing sabar mawon. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk pitulung dening Allah dipun paringono saged nampi kawontenan wonten ing donya niki kanthi tetep sadar dados kawulane Allah, ibadah ingkang istiqomah ngabekti dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu